Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallim wa ba'du. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu shadiqul wa'dil amin. Rabbana dzalamna anfusana fa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan thayyiban wa amalan mutaqabbalan. Hadirin para jamaah ingkang minulya, alhamdulillahirabbil alamin. Kanthi izinipun Allah Subhanahu wa taala wonten ing enjang punika kita saged hadir teng masjid niki nindakaken salat subuh kanthi berjamaah. Mugi-mugi hadiripun kita pikantuk napa ingkang dipun janjiaken kali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pilih tiyang kang piyambakipun hadir teng masjid nindakaken salat jamaah wekdal subuh niku mungkin bakal dipun paringi ganjaran kali Allah Subhanahu wa taala kados tiyang kang piyambakipun nindakaken salat malam, salat tahajud sawengi utuh. Shalawat ugi salam monggo kita aturaken dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ugi dumateng para keluarganipun, para sanak kadangipun, para sahabatipun, lan dumateng tiang-tiang kang piyambakipun tansah istiqomah derek kalih napa ingkang dipun ajaraken kali Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing enjang punika kita badhe maosaken salah setunggalipun petuah lan wasiat saking Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kaitanipun nggih punika 4 tanda kecelakaan dan juga 4 tanda kebahagiaan. Kula wasaken saking kitab Nasaihul Ibad nggih punika karya saking Kyai Imam Nawawi Al-Bantani. Bismillahirrahmanirrahim. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, dipun riwayataken saking Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, bilih Nabi kita ngendikaken alamatus syaqawati arba'atun, tandane menungsa sing cilaka niku wonten sekawan perkawis. Alamatus syaqawah mengke macanipun ngangge shin, merga nek macanipun nganggo sin cilik niku mengke dadinipun minum. Syaqa niku cilaka, saqa niku minum. Bedanipun adoh. Ngoten mula kita niku masyaallah kaitanipun dengan membaca Al-Qur'an, kemudian membaca bahasa Arab niku kudu ngati-ati. Merga nek salah titik kemawon niku mengke dadinipun beda maknanipun ngoten. Lah piyambakipun ngendikaken alamatus syaqawati arbaatun, tanda menungsa sing cilaka niku nek piyambakipun sampai nggadahi sekawan perkawis. Napa ingkang nomor sepindhah nggih punika nisyanud dzunubi al-madiyah, nglalekna dosane sing wis kliwat. Wa ya indallahi mahfuzatun, kan mongko napa dosa sing dipun tindaken punika wau dipun catet rapi kali Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor sepindhah, ingkang nomor kalih nggih punika wa dzikrul hasanatil madiyah. Sing nomor kalih nggih punika piyambakipun tansah ngiling-iling amal soleh sing wis ditindakno. Walayadri, ingkang nomor selanjutipun apa? Kan mongko dhewe niku mboten ngerti aku bilat amrudat. Janjane amal soleh iki ditampa kali Allah Subhanahu wa taala napa mboten. Niku sing nomor kalih. Sing nomor 3 nggih punika wa nadruhu ila man fauqahu fid dunya. Sing nomor 3 nggih punika lan dheweke ndelok masalah donya
niku marang wong sing luwih dhuwur donyanipun ketimbang dheweke. Artinipun nek ndelok donya ndeloke marang wong sing luwih mapan, marang wong sing luwih sugih. Ingkang salajengipun Nabi kita ngendikaken wa nadruhu ila man dunahu fiddin. Tapi nek masalah agama ngendikanipun Rasul ndeloke marang wong sing luwih sak ngisore. Niki tandhanipun wong cilaka. Para dulur kang minulya, ingkang nomor sepindah ingkang dipun sebutaken piyambakipun nggih punika tandhanipun wong cilaka. Lan niki Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun maring kabar dumateng kita sedayanipun nggih, mestinipun mengke sak sampunipun kabar menika wau dugi dumateng kita nggih, bagaimana usaha kita agar kita ini enggak menjadi salah satu orang yang kemudian memiliki tanda dan sifat orang yang celaka punika wau. Niki hikmahipun para dulur kami minulya. Lha kana merspindah piyambake ngendikaken nisyanu dzunubi al-malmadiyah. Dheweke nglalekno dosa sing wis dipun tindaken min ghairi nadamatin alaiha. Ya kuwi dheweke ora duwe rumangsa gela, ora duwe rumangsa ketun, tidak ada penyesalan sama sekali. Wa yang dallahi mahfudzatun kan mangka napa sing jenenge dosa punika wau dipun catet kali Allah Subhanahu wa taala. Para dulur kami minulya, kita lah biasanipun maos surat Al-Kahfi. Wonten mriku niku kirangan niku wonten surat Al-Kahfi napa liyanipun nggih. Tapi mengke enten ayat ngeten. Nggih. Enten ayat sing niku njelasaken tiang-tiang sing piyambakipun kala mben sembrono nindakaken dosa ora rumangsa, bahkan tidak pernah istighfar dan tidak pernah menyesal sama sekali, niku lak nalika piyambakipun menerima kitabipun niku lak kaget. Sampai piyambakipun dikaken pripun? Mali hadzal kitabu la yughadiru shaghiratan wala kabiratan. Iki janjane catatan apa kok sampai dipun catet niku teliti. Merga napa? Merga malaikat niku mengke sing piyambakipun dipun paringi tugas kali Allah Subhanahu wa taala nyatet amal saleh niku lak dosane apa, papan panggonanipun enten pundi, wektune jam pira ngoten niku lak tirik-tirik ngoten. Istilahipun lengkap. Lah akhiripun apa para dulur kang minulya, nalika menungsa punika piyambakipun nindakaken dosa kok mboten enten rasa menyesalipun kan mangka napa? Nabi lak ngabaraken nggih. Tiang niku nek piyambakipun nindakaken kesalahan niku lak mboten langsung dipun catet kali Allah Subhanahu wa taala. Artinipun apa? Malaikat mboten langsung dipun dawuhi kali Allah Subhanahu wa taala untuk mencatat amal orang tersebut. Niku mengke dipun tunggu riyin. Sampai mengke nek piyambakipun menyesal mboten sida dipun catet kali malaikat. Tapi nek piyambakipun mboten getun babar blas. Mboten getun babar blas, tidak ada penyesalan dan tidak ada unsur taubatipun, niku mungkin lagi dipun catet. Tapi beda kali sing naminipun amal soleh, sekali dia kemudian berbuat niku langsung dipun catet kali malaikat. Inilah masya Allah, maha rahman maha rahimipun Allah Subhanahu wa taala, maha pengampunipun Allah Subhanahu wa taala, sampai kemudian amal punika dipun bedakaken. Nek amal saleh niku mboten dipun catet langsung, nek amal saleh niku mengke langsung dipun catet kali malaikat, tapi nek sing jenenge amal sing mboten saleh utawa sing naminipun maksiat niku mengke dipun tunda riyin. Lah nalika piyambakipun menyesal enggak jadi dipun catet. Hadirin kang dipunmuliakan Allah Subhanahu wa taala. Niki perlunipun kita niku senantiasa waspada. Artinipun apa para dulur kang minulya? Kita kudu ngati-hati. Sampai Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku lah piyambakipun termasuk menungso sing masyaallah dipun muliakan kali Allah Subhanahu wa taala. Di antara kemuliaan ingkang dipun paring Allah Subhanahu wa taala dumateng Nabi kita nggih punika Allah memberikan jaminan bilih kesalahanipun mengke bakal dipun ampuni kali Allah Subhanahu wa taala. Kita nek maos salah setunggalipun surat wonten Al-Qur'anul Karim niku naminipun surat Al-Fatah. Surat Al-Fatah niku mengke surat yang ke
48 nek mboten kleru. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku ngeten. Wonten salah setunggalipun enjang niku lak piyambakipun niku masyaallah mukanya itu betul-betul berseri, kelihatan bahagia sama sekali. Kelihatan bahagia betul nggih. Kan makana nggih aslinipun Rasul niku piyambakipun nggih sumringahan wongipun niku betul-betul menunjukkan wajah yang bahagia dengan para sahabat niku nggih piyambakipun napa niku wajahipun tidak pernah kemudian terlihat cemberut dan sebagainya. Tapi untuk pagi itu betul-betul Rasul menampakkan wajah yang amat sangat berbeda. Sampai para sahabat niku mergo bedanipun wajahipun Rasul kalih biasanipun niku sampai betul memberanikan diri untuk bertanya. Nabi dipun teka ya Rasulullah wonten enjang punika kok panjenengan ketok banget sumringahipun. Niki janjane wonten napa? Niki janjane wonten napa? Nabi kita jelasaken nuzilat alayyal barihatu. Dik wengi malaikat Jibril maringi wahyu marang aku. Nuzilat alayya suratun satu surat. Napa niku lahiya habbu ilayya minad dunya wa ma fiha. Sing surat niku intinipun ngendikanipun Rasul lebih saya sukai daripada dunia dan seisinya. Masya Allah Rasul mergo senengipun pikantuk surat punika wau sampai piyambakipun melontarkan kalimat ingkang kados mekaten lahiya habbu ilayya minad dunya wa ma fiha. Yang surat ini lebih baik, lebih saya senangi daripada dunia dan seisinya. Lah surat napa niku? Surat ingkang dipun mulai dengan kalimat inna fatahna laka fatham mubina. Rasul dipun paringi kabar bilih perjuangannya selama 13 tahun wonten ing kota Mekah ditambah 10 tahun wonten ing kota Madinah, pada akhirnya dia akan mendapatkan kemenangan saking Allah Subhanahu wa taala. Dipun bukaaken kemenangan kangge Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dengan tandanya nggih punika wau takhlukipun kota Mekah. Inna fatahna laka fatham mubina. Niku janjinipun Allah Subhanahu wa taala. Mergo nggih niku wau nabi kita nih masyaallah nggih piyambakipun pikantuk bisarah ingkang kathah. Salah satu tiang Yahudi, aslinipun Yahudi. Tapi masyaallah Yahudi nggih piyambakipun termasuk tiang sing sae. Niku lak piyambakipun ngeten para dulur kaminul ya. Itu kan membaca wonten kitab Taurat. Bila Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku mengke lak piyambakipun dipun lairaken wonten ing kota Mekah. Bar niku piyambakipun hijrah teng kota Madinah. Tapi kemudian pusat kekuasaan niku mengke wonten negara Syam. Niku salah satu bisara utawa kabar gembira, bentuk daripada nubuwah. Nabi ngabari kados mekaten. Lah niki kan tiyang Yahudi sing piyambakipun niku nggih yang pertama alamatipun utawa tandhanipun ampun pikantuk. Nabi niku lairipun wonten kota Mekah niki pun nggih. Terus hijrahipun teng kota Madinah. Nggih pun nggih. Tapi piyambakipun jek ragu napa niku merga Nabi nggih sampun pancen niku wau lairipun wonten ing kota Mekah, hijrahipun teng kota Madinah, tapi satu yang belum menjadi kenyataan apa niku kekuasaanipun wonten negara Syam. Ini yang kemudian belum menjadi kenyataan. Merga napa pancen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam niku piyambakipun nalika wafat tetep piyambakipun manggon wonten ing kota Madinah. Akhiripun apa semua bentuk nubuwah sing piyambakipun baca wonten ing kitab Taurat niku sudah didapati cuma satu tok. Sampai akhiripun Yahudi punika wau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam piyambakipun wafat, piyambakipun dereng muslim. Merga napa? Ada satu yang belum terbukti. Napa niku? Rasul kekuasaanipun sampai teng negara Syam. Wonten zamanipun Abu Bakar nggih nubuwah punika wau dereng menjadi kenyataan. Piyambakipun nggih dereng muslim. Nggih. Lah nalika zamanipun Umar bin Khattab niku Allah Subhanahu wa taala kemudian memberikan kemenangan dumateng kaum muslimin dengan takhlukipun negara Syam. Akhiripun seorang Yahudi yang bernama Ka'ab al-Akhbar punika wau
niku kemudian beliau masuk Islam. Mergo napa? Piyambakipun membaca dalam kitab dan ini enggak mungkin kemudian bohong. Mergo napa? Niku sing naminipun kitab Taurat sing asli niku nggih termasuk niku lak nggih termasuk napa? Wahyunipun Allah Subhanahu wa taala. Mula napa piyambakipun wonten zaman Nabi niku dereng Islam mergo napa? Ada satu tanda yang belum menjadi kenyataan sing nomor kalih. Napa nika mau? Yang ini yang kemudian menjadi penghalangipun apa? Bilih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam belum menguasai kota Syam. Lah nalika wonten zamanipun Umar bin Khattab niku piyambakipun lagi mlebu Islam. Mula al-ahbar niki nalika piyambakipun pun masuk Islam niku kemudian menjadi salah satu tokoh kunci para tabi'in. Merga napa? Piyambakipun pancen aslinipun wong alim. Lah para dulur ngaminilya, Nabi niku lak piyambakipun pikantuk bisyarah. Nggih. Mula dengan kabar dan nubuah ingkang dipun paringan Allah Subhanahu wa taala dumateng Rasulullah, meskipun perjuangan begitu berat nalika wonten ing kota Mekah nggih kita mau sejarahipun kados mekaten. Wonten ing kota Madinah nggih piyambakipun mendapatkan berbagai macam banyak halangan. Tapi Rasulullah kali para sahabat mereka teguh dan teguh. Mergo napa? Mergo niki janji Allah Subhanahu wa taala dan ini tidak mungkin kemudian diselisih sama Allah Subhanahu wa taala. Nah, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku perjuangannya betul-betul luar biasa. Salah satu kabar gembira yang dipun berikan Allah Subhanahu wa taala dumateng Rasul nggih punika napa? Inna fatahna laka fatham mubina. Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemenangan dumateng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini Masya Allah menjadikan Rasul kemudian begitu amat sangat berbahagia. Tapi para dulur ngaminilya, ternyata yang kemudian menjadikan Rasul amat sangat bahagia tidak hanya ayat itu, tapi napa? Janjinipun Allah pada ayat yang selanjutnya. Napa niku? Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhir. Nabi dipun janjeni bilih sedaya kesalahanipun niku mengke bakal dipun ampuni kali Allah Subhanahu wa taala. Apakah dosa yang sudah berlalu ataukah mungkin nek misalipun mengki sak sampunipun ayat punika medun Rasul piyambakipun nindakaken kesalahan, tetapi kita nggih mangertosi bilih Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku piyambakipun maksumun minadz-dzunub, piyambakipun dipun jaga kali Allah Subhanahu wa taala saking sanaminipun dosa. Nek salah Rasul pancen piyambakipun pernah salah, tapi salehipun Rasul justru kemudian menjadi tonggak saking naminipun syariat. Contohipun ngeten lah para dulur ngaminilya. Nabi lak nggih pernah salah. Nabi niku piyambakipun pernah nindakaken nek wonten riwayatipun niku syakkar rawinipun niku nggih ragu antara salat zuhur kali sing jenenge salat asar. Napa niku Rasul nindakaken salat asar utawa salat zuhur itu cuma 2 rakaat. Nggih, cuma 2 rakaat. Akhiripun napa nggih para sahabat mboten wani ngelokne mergo napa? Aja-aja niki pancen wonten syariat anyar salat zuhur utawa asar sing jumlahipun punika mestinipun 4 dadi 2 niku Rasulullah ngene niku wau para sahabat mboten wani protes. 2 rakaat bar niku terus piyambakipun salam, para sahabat nggih melu ngoten kemawon. Nggih, meskipun mereka pun juga ragu-ragu, mosok nek wonten syarat anyar kok Nabi niku piyambakipun mboten ngabarkan sadurunge ngoten. Merga napa biasanipun mungkin nek wonten syarat anyar sing medun saking Allah Subhanahu wa taala nggih Nabi ngabari dumateng para sahabat. Tapi niki kok tumben. Napa niku Rasul salat asar salat zuhur sing biasanipun 4 lah kok mung dadi 2. Niki lak kesalahan. Niki lak salah ngoten. Akhiripun gini wau wonten sahabat Abu Bakar nggih wonten mboten wani ngelokno. Umar bin Khattab piyambakipun nggih milih meneng nggih. Utsman bin Affan nggih piyambakipun wonten wingkingipun Rasul nggih mboten wani ngelikne, termasuk sing naminipun Ali bin Abi Thalib, termasuk bahkan al-asrah al-mubasyaruna bil jannah. Para sahabat 10 sing jumlahipun punika wau 10 sing niku dipun jamin kali Rasulullah mlebet dumateng swarganipun Allah. Bilal bin Rabah nggih wonten mriku. Para sahabat besar ada semuanya di situ.
tapi semuanya enggan ngelikne Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mereka kemudian berhusnudzon nek salatipun pancen wonten syariat baru sing aslinipun papat terus dilongi dadi loro. Lah nalika sematan masyaallah nggih, ada seorang sahabat yang bernama Hirbak utawa dipun paring gelar Dzulyadain. Niku piyambakipun memberanikan diri untuk tanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, anasita am qasiratus shalah?" Ya Rasul, ngapunten, niki badhe tanglet dumateng panjenengan. Jenengan mau janjane salatipun lali utawa pancen salatipun niku dipun qasar. Artinipun apa? Jumlahipun sing aslinipun papat terus dikurangi dadi loro. Nggih. Jawabanipun Rasul napa? Piyambakipun dikaken lam ansa walam taksur. Aku ora lali termasuk salate ora dikosor. Mergo napa para dulur kang minulya? Syariat qasar itu hanya terjadi ketika safar. Enggak ada ilah sebab sing memperbolehkan tiang punika untuk mengqasar salat kejaba sing jenenge as-safar. Sakit nggih mboten enten, syarat sing naminipun qasar mboten enten. Al-ilatu fil qasri as-safaru. Sebab sing memperbolehkan menungso punika wau mengqasar salatipun niku lak mung sing jenenge as-safar. Lah kan mongko nalika semanten Rasul lak papan panggonanipun niku wonten kota Madinah. Nggih, salatipun nggih wonten Masjid Nabawi. Lah kok salatipun dadi loro? Akhiripun gini wau, sahabat piyambakipun nggih tanget, "Ya Rasulullah, anasita am qasuratis shalah." Ya Rasul, jenengan niku janjane lali utawa pancen salatipun dipun qasar. Tapi ngene wau jawabanipun Rasul napa? Lam ansa walam taksur. Aku ora lali lan salate ora dikosor. Niki ternyata pancen sampun dipun desain kali Allah Subhanahu wa taala Rasul digawe lali mergo napa? Allah bakal ngajaraken syariat sing naminipun sujudu sahwi. Rasul salah. Nggih, tapi napa? Kesalahanipun Rasul justru menjadi muncul syariat baru sing naminipun sujudu sahwi. Tapi nek istilahipun nggih sampai kedosan niku mboten wonten riwayatipun. Mergo napa? Rasul niku pancen maksumun minadzunubi. Nah tapi niku maut, masyaallah, Allah memberikan busra kabar gembira dumateng Rasul napa? Liyaghfiralakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Itu yang kemudian menjadikan Rasul niku betul-betul berbahagia. Lah para dulur kang minulya kan maka niku wau Rasul mboten nindakaken dosa, tapi kali Allah Subhanahu wa taala dipun jamin kados mekaten. Mula napa? Dalam bentuk syukuripun Nabi kita ngajaraken dumateng kita sedayanipun nggih punika napa? Memperbanyak yang namanya al-istighfar. Lah para dulur kang minulya, lah kita niku lho para dulur kang minulya. Kira-kira kesalahan kita niku sepinten? Terus kita menyesal apa tidak? Kita ingat-ingat apa tidak? Meskipun gini kemau, jangan sampai kemudian kita misalipun demben pancen dosanipun kathah. Bar niku terus ngiling-ngiling dosa, tapi kemudian menjadikan kita Aisyah min rahmatillah. Aisyah niku mesti nggih punika napa? Putus asa daripada rahmatipun Allah. Jangan sampai. Ya mereka apa? Allah ngendikakan la taqnatu mir rahmatillah. Kalian jangan sampai putus asa daripada rahmatipun Allah. Artinya pun ngiling-ngiling dosa niki para dulur kang minulya, nggih kita iling-iling sebagai tombak lan pijakan supaya kita niku tansah menyesal dan kemudian nanti tidak mengulangi lagi. Ojo sampai kesalahan kita niku langsung dipunalaikan mergo napa? Mengke kita khawatir menghadap dumateng Allah Subhanahu wa taala mendapatkan catatan amal kita kaget mali hadzal kitabu la yughadiru shaghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Iki janjane catatan apa kok teliti banget nggih. Dosane ngene, papan panggonane ana kene, jame sakmene, wayahe sakmene, bolon iki. Niku lak dipun catet kabeh ngoten. Nggih. Kapan niku nalika kita mungkin mboten menyesal, mboten istighfar, mboten nyuwun ngapura dumateng Allah Subhanahu wa taala. Lah, tiyang sing piyambakipun ora patek nggagas dosanipun niku naudzubillah tsumma naudzubillah cilaka.
Lah sing nomor kali para dulur kamil ya Nabi kita ngendikaken wa dzikrul hasanatil madhiyah ya kuwi apa dheweke ngiling-iling amal saleh sing wis ditindakno. Niki nek wonten hadis Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku salah satun muhlikat. Ana telung perkara sing niku mengke iso nyilakakno. Di antaranipun apa? Ijabul mar'i ala nafsihi. Ya kuwi dheweke taajub marang awake dhewe niku menungso taajub marang jiwane. Taajub niki lak biasanipun mengke piyambakipun iso taajub niku gara-garane dia kemudian sudah memiliki berbagai macam kebaikan. Nggih, berbagai macam kebaikan. Biasanipun menungso niku iso taajub siji gara-gara ilmunipun, sing nomor kalih niku gara-gara amalipun. Lah nek sampai menungso niki piyambakipun ngiling-iling kebaikan, akhirnya pun apa? Tidak termotivasi lagi untuk berbuat yang lebih baik. Misalipun nggih piyambakipun umuripun pun 20 tahun utawa 70 tahun. Terus piyambakipun niku mungkin ngitung, dia kemudian sudah melaksanakan sholat mergo sampun dipun ajari bapak ibunipun kawit cilik, mungkin nggih kawit umur 5 tahun utawa 6 tahun piyambakipun nindakaken sing jenenge salat. Umur 8 tahun salatian poso ora ketang niku mungkin awanipun napa niku iftar utawa buka nggih. Tapi mungkin piyambakipun eling dheweke poso tenanan niku sejak umur 13 tahun misalipun dipun eling-eling. Aku nek poso kawit umur 13 tahun berarti umurku saiki 70 tahun. Posoku berarti wis ping 57 sasi. 57 sasi. Terus piyambakipun ngeling-eling meneh, aku dempen latihan salat kuwi kawit umur 6 tahun, 7 tahun, 8 tahun misalipun. Terus tenanan salat sing ora pate gojek dipun mulai dari 10 tahun. Akhiripun piyambakipun lak ngitung-ngitung berarti amal saleh kuwi akeh ya. Nek kira-kira nggo sanggup mlebu swarga kita wis cukup. Nek pun ngoten niki piyambakipun para dulur kamil ya biasanipun mungkin tidak termotivasi untuk melaksanakan amal yang lebih baik. Mergo napa? Rumangsa piyambakipun niku amal salehipun pun kathah. Maca Qur'anipun misalipun mungkin dipun eling-eling nek saben taun niku khatam ping pisan. Lah kok mung ping pisan? Mergo napa? Biasanipun kaum muslimin niku nggak ada target khatam niku ya nek sasi Ramadan tok. Nggih. Sasi Ramadan kemawon niku kadang-kadang gini mau istilahipun targetipun ya ping pisan tok. Nggih, ping pisan tok. Ora pernah nyengko sampai ping pindho, ping telu wis pisan tok lah. Berarti setahun niku mengki hatamipun lek ping pisan. Berarti nek piyambakipun mungkin menghatamkan Al-Qur'an sejak umur 9 tahun, umuripun 70 tahun, berarti piyambakipun pun hatam ping 21. Oke to akeh banget. Mergo napa? Mergo kawit cilik niku dipun kumpulaken. Lah kan mengko para dulur kami ya kita niku termasuk mboten mangertosi amal saleh kita niku dipun tampi kali Allah Subhanahu wa taala napa mboten. Sing kita bangga-banggakno niku lho nggih. Sing kita sampai takjub, sing kita eling-eling punika wau niku janjane dipun tampa kali Allah napa mboten. Meskipun gini kemau kita tidak boleh putus asa dalam beribadah niku diantaranipun kita kudu nindakaken ibadah punika wau yang pertama dengan khauf nggih khawatir, senomor kali nggih punika dengan rojak ngarep betul amal kita dipun tampi kali Allah Subhanahu wa taala, sing nomor telu kita kudu ada unsur mahabbah seneng betul nindakaken amal saleh punika wau. Nek pun ngeten iki nggih muga-muga dipun tampa, tapi lek awake dhewe niku mboten ngerti sing ditampa sing ndi ngoten. Oh Nabi Sulaiman kemawon para dulur kami niku mboten ngerti ya. Nggih. Niku lak wonten riwayat nggih, enten tiyang kampung teka teng kota Palestina. Melihat singgah mboten singgasana. Melihat istana Nabi Sulaiman lak piyambakipun takjub. Mergo napa nek nurut riwayat istananipun Nabi Sulaiman itu kan 1000 tingkat. Nggih tingkatipun 1000. Mergo napa pancen Nabi Sulaiman nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala njaluk dipun paringi mulkun napa niku istana nggih sing ora ana sadurunge lan ora ana sakwise nggih
Dadi sakderengipun Nabi Sulaiman istana punika dereng wonten, termasuk mungkin sampunipun Nabi Sulaiman istana itu pun juga enggak ada. Mula napa Allah Subhanahu wa taala kemudian mengabulkan sing dipun suwun kali Nabi Sulaiman, di antaranipun Nabi Sulaiman punika wau piyambakipun memiliki istana yang tingkatnya 1000. Nggih. Jenengan mboten sadadak mikir terus munggah medune nggo apa? Nggih. Mbangune piye? Arsiteke sapa? Ora sandadak gagas ngoten niku. Merga napa? Pun wonten panitiane. Nggih. Gagas sing mboten pethuk memang bayangaken coba memang bayangaken. Misalipun mengke sak tingkat niku 4 meter berarti lak bangunan punika wau pinten? 4.000 meter. Nggih, bangun 4.000 meter niku janjane ono iso ngoten lho. Tapi nggih niku wau mboten sandadak gagas. Nggih. Kula nggih gagasipun sakniki ngeten, sakniki istana punika wonten pundi ngoten lho nggih. Napa pas Nabi Sulaiman niku wafat terus istananipun ambruk ngoten. Nah niku nggih dereng ketemu riwayate. Tapi sing jelas digawa jeneng nggih delikne. Lah ora dulur kami lho. Niku enten tiyang kampungan piyambakipun terus napa niku? Bongkot tiyang kampung, tiyang kampungan nggih, tiyang kampung nggih. Terus piyambakipun teka teng Palestina niku nalika piyambakipun melihat keindahan, kemegahan istananipun Nabi Sulaiman, piyambakipun kalimatipun luar biasa. Napa niku? Laqad a'tallahu ala Daud mulkan aziman. Sungguh Allah Subhanahu wa taala telah mengkaruniakan kepada keturunan Nabi Daud ya kuwi sing jenenge Nabi Sulaiman mulkan aziman. Satu istana yang amat sangat megah. Niku nek wonten riwayatipun niku Nabi Sulaiman lagi wonten tingkat sing paling dhuwur. Nggih mungkin sedang nyantai lah layah-layah golek angin ngoten. Nggih. Lah niku nalika semanten kalimat ingkang dipun sampaiaken kalih sing jenenge tiyang dusun punika wau dipun gawa angin munggah. Bar niku Nabi Sulaiman terus krungu. Nggih kalimat laqad a'tallahu ala Daud mulkan aziman. Akhiripun nalika Nabi Sulaiman krungu piyambakipun nggih langsung medun. Nggih. Nek wonten gambaranipun piyambakipun numpak sajadah. Nah iki rangen niku. Napa pancen mengke sajadah niki terus iso miber ngoten. Tapi lak piyambakipun pancen dipun paring karunia karo Allah Subhanahu wa taala napa istilahipun niku ngatur angin. Niku salah satu mukjizat ingkang dipun paringan Allah Subhanahu wa taala dumateng Nabi Sulaiman. Nggih. Piyambakipun medun kepanggih kalih sing naminipun tiyang dusun punika wau terus piyambakipun ngomong ngeten, "Wahai saudaraku, nggih. Apakah kamu tadi yang telah menyatakan laqad a'tallahu ala Daud mulkan aziman? Apakah kamu tadi yang telah mengucapkan kalimat sungguh Allah Subhanahu wa taala telah memberikan kepada keturunan Nabi Daud ya kuwi sing jeneng Nabi Sulaiman mulkan aziman, satu istana yang amat sangat megah." Nggih, piyambakipun ngomong ngoten. Nggih. Lah bar niku napa? Nabi Sulaiman ngendikaken tasbihatan wahidatan, satu kalimat tasbih. Satu kalimat tasbih. Yaqbalullahu taala yang itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian disimpan sebagai amal inti. Niku ngendikanipun Nabi Sulaiman khairun mimma a'tallahu ila ali Daud. Itu lebih baik bagi seorang hamba daripada apa yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada keluarganya Nabi Daud yaitu Nabi Sulaiman. Satu kalimat tasbih, kalimat subhanallah yang diucapkan oleh seorang hamba niku dipun tampa kali Allah Subhanahu wa taala ngendikanipun Nabi Sulaiman lebih baik daripada apa yang telah diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada piyambakipun nggih punika Nabi Sulaiman. Merga napa para dulur kang minulya? Kadang nggih niku nggih Allah Subhanahu wa taala kemudian merahasiakan kepada kita sekalian amal soleh sing ditampa sing di ngoten niku nggih motivasinipun supaya kita niku memperbanyak amal soleh. Merga napa? Semakin banyak kita memiliki amal soleh niku semakin banyak peluang amal kita niku mengkenten sing dipun tampa. Iki kados
Wingi pas sasi Ramadan niku nggih ngoten di antaranipun enten Ustaz nerangaken nggih. Nek piyambakipun misalipun berharap betul untuk mendapatkan anak soleh niku nggih semakin memperbanyak anak ngaten. Mergo napa misalipun mengke sing nomor sepindah kok dereng pati soleh niku ya muga-muga mengke sing liyanipun niku dadi soleh ngaten nggih. Mergo napa mengke nek misalipun amalipun titik ternyata mboten dipun tampa nggih nggathung ngoten nggih. Termasuk napa misalipun duwe anak siji ya muga-muga soleh lah. Tapi nek misalipun duwe anak siji ora soleh lampun terputus. Mergo napa anake misalipun mung siji. Ngoten niku jarine Ustaz ngoten niku wau nggih. Oke tok ya tenan. Nah termasuk misalipun kita niku memiliki berbagai macam peluang usaha niki ya mungkin 1-2 kemudian nggak begitu menguntungkan, tapi muga-muga nggih dari berbagai macam usaha punika mengko ada yang menguntungkan. Ngoten lho para dulur. Mula napa ada rahasia di balik itu semuanya. Mergo napa Allah Subhanahu wa taala memotivasi kita untuk senantiasa melaksanakan amal soleh sebanyak-banyaknya. Termasuk ini mau Allah Subhanahu wa taala misalipun menyembunyikan Lailatul Qadar. Ya niku supaya napa kita niku mungkin semangat terus golek sing jenenge Lailatul Qadar. Nggih. Janjane malam selikur utawa 23 utawa selawe lan sak piturutipun niku lak dipun dhelekaken ngoten lho. Lah nek misalipun mengke hanten hadis jelas bahkan mungkin ayat jelasaken malam Lailatul Qadar itu terjadi pada malam 27. Oh mungkin awake dhewe mungkin kawit tanggal 1 sampai tanggal 26 bar niku mungkin tanggal 28 teko tanggal 30 misalipun mungkin nyantai ibadahipun. Sengko lah golek Lailatul Qadar. Ibadahipun salat tahajudipun mungkin pokoknya malam 27 dipolno. Nggih. Sementara tanggal 1 sampai ora sah dadak tarawih. Mergo napa? Lailatul Qadri khairun min alfi syahrin. Niku delale kali Allah Subhanahu wa taala niku mboten dipun terangkan jelas. Ini misalipun jelas menungsane mungkin kadah sing piyambakipun males-malesan, nggih. Kan mongko napa wis didelik kemawon niku nggih enten tiyang sing piyambakipun mboten pati gagas kok, nggih. Lah para dulur ngamin ya. Tasbihatan wahidatan, satu kalimat tasbih yang kemudian diterima sama Allah Subhanahu wa taala. Niku ngendikanipun Nabi Sulaiman khairun mimma atallahu ila ali Daud. Lebih baik daripada apa yang telah diberikan kepada piyambakipun. Satu kalimat tasbih. Nggih, satu kalimat tasbih. Mergo masyaallah para dulur kami ya. Kita nek maca riwayat-riwayat niku nggih, ada orang-orang yang kemudian kelihatanipun amal saleh pun gede. Besar, nggih. Karyanya luar biasa di hadapan manusia. Tapi ternyata napa itu tidak kemudian menjadi amalan inti yang kemudian dia diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala saking adab kubur dipun paringi nikmat kubur. Misalipun nggih kita mau salah setunggalipun sejarah riwayat enten naminipun garwanipun Harun Ar-Rasyid naminipun Zubaidah. Ya Zubaidah niki garwanipun Harun Ar-Rasyid. Piyambakipun sugih, duwite kathah. Nggih duwite kathah. Niku piyambakipun memiliki amal saleh yang luar biasa napa niku damel talut. Nggih, ada sungai kemudian dibendung bar niku terus digekne wangan. Wangan ki apa kene iki nek mriki napa jenenge? Ya saluran air niku lho nggih. Nggih kula wangan. Nek mriki jenenge napa Pak? Wis mbuh kuwi kaya sing jalur mriki niku lho nggih, saking negara pentur teng mriki niku enten sing jenenge wangan. Ya apa wangan iki ya pokoke wangan lah, jalur air, nggih talut. Kok talut niku biasane pondasi irigasi. Itu masyaallah nggih piyambakipun keluarkan dengan hartanya sendiri, nggih. Dengan hartanya sendiri piyambakipun harapanipun apa? Mengke talut niki banyak dimanfaatkan oleh para petani. Mergo napa ngene kuwi petani nalika piyambakipun pas musim hujan ya saged nandur nalika semanten. Nek mboten hujan niku garing. Mboten kaya saniki lan mboten sibel teng pundi-pundi, nggih. Meskipun musim kemarau ya tetep bisa nandur, napa melih musim udan. Nah, dimpin mboten enten ngoten niku lha piyambakipun inisiatif napa niku
ngetokno bondone dhewe asli niku mboten duit negara, bondone dhewe. Nggih, ya kirangan entuk ing pundi ya. Wis pokoke piyambakipun sugih lah, nggih. Ora sandadak mikir entuk kok ngendi. Lah bar niku napa piyambakipun tokaken keluarkan kemudian digunakan untuk membiayai pembikinan talut. Sak sampunipun talut punika wau piyambakipun pun dadi langsung dipun serahaken. Gadah simbol kemudian potong napa niku? Bar niku terus dipoto, bar niku terus disebarno, niku mboten enten, nggih. Kan mongko niku asri ndamel duwite dhewe kemudian ikhlas untuk masyarakat. Nggih. Dan nalika semanten piyambakipun wafat. Nalika piyambakipun wafat para dulur kami nulya niku wonten salah setunggalipun keluarganipun sing ketemu wonten mimpi. Nggih, ketemu wonten mimpi. Ngeten iki dibenarkan. Nggih. Merga napa kadang Allah Subhanahu wa taala nggih niku wau memberikan keistimewaan kepada seseorang untuk memberikan kabar kepada orang yang masih hidup. Itu enggak masalah, itu riwayatipun bisa dibenarkan. Tapi nek misalipun jenengan ketemu bae jenengan sing pun mati, bar niku terus jarine ngelak luwe terus njaluk napa niku kiriman banyu kok kembang terus tumpeng kalih panggang. Lah niki ketoke ora bener ngeten iki. Nggih. Lah tok mangan ya piye? Tok mangan piye? Tapi nek piyambakipun ngabarkan ngoten niku bisa saja ngoten lho para dulur kami ya. Nggih. Niku lah banyak riwayat ngoten niku nggih. Lah piyambakipun niku enten salah setunggalipun keluarganipun sing kepanggih. Kemudian mendapatkan Zubaidah niki betul-betul fi ahsani mayuram. Napa niku melihat kondisi Zubaidah itu betul-betul bahagia, seneng banget ngoten lah nggih. Piyambakipun pikantuk kenikmatan. Akhirnya pun dipun tangleti kalih keluarganipun punika wau. Kanthi amal soleh apa Allah Subhanahu wa taala memberikan berbagai macam kenikmatannya kepada Anda. Apakah mergo jenengan niku sampun damel irigasi ngangge duwite panjenengan piyambak terus jenengan pasrahaken dumateng masyarakat supaya dipun kanggoaken? Ternyata kemudian Zubaidah mengatakan bukan. Ternyata bukan karena itu Allah Subhanahu wa taala kemudian menjadikan saya mendapatkan kenikmatan ingkang kados mekaten. Loh, nek sampai amal soleh sing gedene sakmono niku mboten dadosaken panjenengan pikantuk kenikmatipun Allah Subhanahu wa taala, dengan apakah Allah Subhanahu wa taala kemudian memberikan kenikmatan kepada Anda seperti ini? Ternyata kemudian Zubaidah nyebutaken piyambakipun niku nggak ada kebiasaan nek tangi wengi niku piyambakipun terus metu omah bar niku ndelok langit ngerti bintang piyambakipun ngucapaken subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Mergo nek dimpen nek ngoten nggih omah niku kaya ngarepe enten gerbonge ngoten niku nggih. Dadi misalipun piyambakipun langsung metu ngoten nggih mboten masalah nggih. Ora wedi njaba ngoten lah nggih. Mergo napa? Omah gedhe terus mengke enten napa niku gerbongipun dhuwur. Ah ngoten niku. Piyambakipun metu ndelok langit mengucapkan kalimat tasbih. Ternyata masalah inilah yang kemudian menjadi amal inti sing piyambakipun pikantuk kenikmatan sing Allah Subhanahu wa taala. Lah para dulur ngaminul ya, kita kudu ngati-ati. Ya aja sampai amal saleh niku dieling-eling terus menjadikan kita kemudian tidak termotivasi untuk melaksanakan berbagai amal saleh. Mergo napa? Niku wau kita mboten ngerti rahasianipun sing wis dipun tampa kali Allah Subhanahu wa taala sing pundi. Mula napa diperbanyak amal saleh kita, nek misalipun sitok meleset ya muga-muga mengke enten sing tepat sasaran. Kaya jenengan misalipun mengke latihan manah niku lho nggih. Sak ngawur-ngawure nek misalipun mengke 1000 anak panah, ya muga-muga mengke enten sing cementel lah nggih. Misalipun sasaranipun 10 meter urung tau latihan. Oh, mungkin Masya Allah nggih, tembakan pertama niku mungkin nyasarnya dari sasaran niku sampai 20 meter. Tapi jaraknya 10 meter kok nyasare menggok sampai 20 meter ya sembuh ngoten. Berarti nanti lama kelamaan nek ping 1000 niki ya muga-muga enten sing sementel lah. Nggih sanajan ya kebetulan, nggih kebetulan nggih. Lah para dulur amin lho. Niki kana merkalih. Napa niku? Zikrul hasanatil madhiyah walayatri aku bilat amruddat.
sing dheweke niku mboten tau ngerti amal sing wis dipun tampa kali Allah Subhanahu wa taala. Sing nomor 3, tandha menungsa cilaka niku ngendikanipun Rasul nggih punika wa nadruhu ila man fauqahu fid dunya. Ya kuwi ndelok nek masalah donya niku marang wong sing sak dhuwure nggih. Ndelok tanggane misalipun ngaten lah piyambakipun wis duwe omah. Nggih, tapi urung keramikan, urung leponan. Lah niku nek misalipun mengke sing dipun delok tanggane ya ora tanggane wong-wong sing piyambakipun wis duwe omah apik, omahe gedhe, wis keramikan, wis leponan, akhiripun kan enggak ada rasa bersyukur sama sekali. Nggih. Piyambakipun sakali Allah Subhanahu wa taala sampun dipun karuniai motor. Ya ora ketang motor tahun 97 merekipun Krypton misalipun. Nggih. Nggih niku lho. Nek piyambakipun niku mungkin delokipun dumateng wong-wong sing piyambakipun memiliki motor terbaru, di mana kemudian ada rasa syukuripun? Nggih, enggak ada kemudian piyambakipun niku termotivasi untuk bersyukur. Entenipun nggih punika nggersula ngrentah sambatan merga napa niku wau kenging napa kok piyambakipun boten dipun paringi nikmat kados tiyang punika wau. Nggih. Lah niki bahaya para dulur ngaminulya. Mula napa mestinipun nggih mboten ngoten. Nggih mestinipun mboten ngoten. Niki nek masalah donya lak ngeten nggih. Kita niku dipun ajari kali Allah Subhanahu wa taala untuk namanya qanaah. Nggih, naminipun qanaah. Mergo ngene kawau misalipun kita angen-angen, kita irikan dan lain sebagainya kan ya jatahipun dhewe-dhewe. Nggih jatahipun dhewe-dhewe. Mriku pancen nek wong Jawa niku balung gajah. Dadi rezekinipun nggih kathah. Lah mungkin awake dhewe niku dipun takdiraken dadi balung kethek. Nggih. Senapa rezekinipun sekedhik. Lha wong ngeten nggih. Nek misalipun tiyang niku sampun dipun takdiraken rezekinipun sekedhik sanadyan piyambakipun usaha nggih empeng-empengan tenanan lan sapiturutipun nggih. Nek wong Jawa jaripun sikil nggo gundul nggo sikil niku nggih tetep semanten kemawon merga napa? Sampun dipun catet kali Allah Subhanahu wa taala rezekinipun sak monten. Nggih. Lah nek merga kados mekaten terus piyambakipun melihat orang yang lebih kaya, orang yang lebih mapan dan sapiturutipun, kapan kemudian ada rasa bersyukurnya? Sing nomor sekawan, napa niku? Wa nadruhu ila man dunahu fiddin. Lah sing ndadekne cilaka niku napa? Nek ndelok ana ing masalah agama sing didelok marang wong sing luwih sak ngisore. Nggih, misalipun dari sisi amal soleh sing didelok kok wong sing luwih males. Nah niki lak payah ngeten iki, nggih. Masalah ilmu sing didelok wong sing luwih bodho. Nah niki nang ngeten iki pripun ngeten iki para dulur. Nggih. Masalah amal soleh piyambakipun sing didelok wong sing luwih males. Piyambakipun mungkin sampun saged nindakaken salat jamaah. Lah sing didelok niku malah alhamdulillah kuwi salat jamaah. Tanggoku salat jamaah gur nek pas salat Jumat tok. Ngaten lha apa ya nggih? Merga napa nggih enten tiyang-tiyang niku masyaallah nggih. Mambune masjid niku nek dina Jumat tok. Nggih. Enten ngoten niku. Nggih dadi salat 5 waktu nggih niku salat subuh, salat zuhur, salat asar, salat maghrib. Sing 5 waktu niku lho nggih mboten tau mambu masjid. Enten ngoten niku. Kula mboten ngarani sapa-sapa nggih. Nek kene kan aku nggih mboten tau kenal nggih. Tapi enten salah ngalipun daerah ngoten niku. Kula nek misalipun mampir teng mriku mbuh niku salat asar, kadang nggih salat maghrib dolan nggih. Kadang nggih mungkin nek pas pengajian dimen saderengipun corona nggih mriku enggak pernah kulihat orang ini nggih. Tapi nalika kula enten jadwal salat Jumat wonten mriku lagi nongol. Berarti pancen wong niki ngincri teng masjid niku mung nek pas salat Jumat tok. Nggih. Bar kalih salat tarawih, nek salat tarawih ketok, nggih. Kirangan ngoten niku, nggih. Kirangan ngoten niku. Nggih. Tahun pindho wae niku lho, piye nggih. Ya mungkin enten sing ngomong lumayan lah timbang salat bablas. Tapi mosok napa niku wau? Mikdarnya utawa takrane ngoten niku nggih mboten bener ngoten niku. Ngojo sampai ngenten niki nggih. Misalipun awake dhewe niku pun salat jamaah aja sampai sing didelok niku wong sing mboten salat jamaah. Akhirnya pun apa? Ya wis cukup salat jamaah tok, ora pernah salat qobliyah, ora pernah salat ba'diyah. Mergo napa sing didelok wong sing luwih males. Nggih.
Misalipun piyambakipun pun rutin nindakaken salat napa niku? Salat qabliyah ba'diyah. Nggih, sing rawatib muakkadah. Merga para ulama lak bagi sing naminipun rawatib. Rawatib niku salat qabliyah lan ba'diyah. Ar-rawatibu huwa as-sunanu al-tabi'ah lil faraid, yakuwi sunah-sunah sing ngilani salat wajib. Niku lak enten sing naminipun salat rawatib napa niku wau muakkadah dan ghairu muakkadah. Sing muakkadah niku dipun tegasaken nggih punika jumlahipun 12 nggih. Saderengipun dhuwur 4, sak sampunipun dhuwur niku mengki wonten kalih, mengki salat maghrib kalih, sak sampunipun salat maghrib, sak sampunipun salat isya kalih, sak derengipun salat subuh niku wonten kalih, jumlahipun pas pinten 12 rakaat. Niku piyambakipun mungkin pun jaga niku nggih. Tapi mungkin nek sing didelok niku wong sing tekonipun pas iqomat bar salam langsung mlaku. Nggih, kapan kemudian dia termotivasi untuk melaksanakan amal saleh yang lebih baik? Aku lumayan lah nindakno salat sing jenenge salat rawatib. Kono lho tanggaku. Kuwi tekone nang masjid mesti nek pas iqomat. Mergo napa men sedak. Oh bar niku kancane Allahumma antasalam wa minka salam tabarakta ya dzal jalali wal ikram. Piyambakipun malah jarine Allahumma lantas jalan. Nggih kancane zikir piyambakipun lunga. Ketok era patek ba'diyah qabliyah lah kuwi ngoten. Nek ngeten iki sing didelok niku kapan majune ngoten niki. Lah para dulur kami nila mestinipun dalam hal amal soleh sing didelok nggih menika wong sing luwih semangat. Nggih, orang yang kemudian memiliki dedikasi tinggi dalam rangka beramal soleh. Niki mesti sing jadi panutan ngeten iki. Aja sampai sing didelok niku wong sing luwih males. Nggih. Kemudian juga dari sisi ilmu, ojo sampai sing didelok niku wong sing luwih bodho. Bahaya ngeten iki. Nggih. Piyambakipun sampun dipun karuni kali Allah Subhanahu wa taala misalipun pun iso maca Quran kanthi apik. Sing didelok niku wong sing maca Qurane jek grudal garadul. Nggih. Alhamdulillah aku maca Quranku selancar. Nggih. Sasi wis khatam ping pindho mergo lancare. Koncoku lho, tanggaku nggih. Sak Ramadan sesasi aja meneh khatam. Nggih separo ora rampung. Mergo napa macane jek grudal gradul. Akhiripun piyambakipun wis bersyukur lah, bersyukur. Nggih. Ya niku bersyukur monggo nggih. Tapi kalau kemudian ini menjadikan kita malas untuk menambah kapabilitas ilmiah kita niku sing bahaya. Gini kok kita syukuri, alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala sudah memberikan kemampuan kita membaca Al-Qur'an dengan lancar. Tapi jok sampai ngeten iki kemudian kita cukup demikian saja mergo sing didelok wong sing luwih bodho. Nggih. Lah para dulur ngamin ya, kita niku lak masyaallah kaum muslimin. Kali Allah Subhanahu wa taala sudah diberikan Al-Qur'anul Karim termasuk kalamipun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah sebenarnya nggih kita niku nek gelem istilahipun napa niku melihat kondisi kita niku pripun nggih. Kita niku ngeten nggih, kadang-kadang niku bisa tomak kalau masalah dunia. Tapi nek masalah agama kadang-kadang qanaah ngoten. Niki mestinipun lek kudu dipun balik ngoten nggih. Nek masalah donya nggih monggo kita qanaah, tapi nek masalah agama wajib hukumipun dadi menungsa sing tomak. Nggih. Menungsa niku entuk rakus wonten kalih perkawis. Siji napa? Nek masalah ilmu sing nomor kalih nggih menika masalah amal saleh. Niki hukumipun wajib dadi wong sing rakus. Rakus semangat nggih semangat betul bagaimana kemudian kita niki nggih niku wau amal saleh pun tambah semangat termasuk menuntut ilmunya pun juga semangat. Nah ini masyaallah nggih kata sebenarnya ilmu-ilmu yang mungkin belum kita pelajari lah nggih. Al-Qur'anul Karim mungkin kita biasa baca. Nggih. Tapi macane kita niku janjane nggih sudah meresap sampai kemudian tingkat tadabbur, ngerti maknanipun termasuk kemudian menjadi motivasi kita untuk beramal atau hanya sekedar sampai membaca. Nggih. Mungkin nek maca kita pun semangat, tapi cobalah kita niku janjane sing kita waca niku kita niku pun ngerti maknane napa mboten. Mergo napa para dulur kami ya Al-Qur'anul Karim niku dipun turunaken tidak hanya sekedar dibaca, tetapi kemudian mestinipun dipun renungi, dipun tadaburi, selanjutipun
sampai tingkat pengamalan. Niki sing paling penting. Lah, lalu bagaimana kemudian kita bisa mengamalkan kalau kemudian hanya sekedar membaca kemudian enggak ngerti maknanipun? Nggih. Contonipun ngaten lah, nggih. Kita misalipun napa niku entuk surat. Nggih, entuk surat enten dalan. Suratipun terbungkus rapi. Tapi mungkin bahasane bahasa Inggris. Nggih, bahasanipun bahasa Inggris. Suratipun tertulis rapi, aslinipun niku mengke maknanipun ngeten, bagi siapa saja yang menemukan surat ini silakan datang ke kedutaan Inggris utawa ke kedutaan Amerika, nggih, sudah disiapkan hadiah sejumlah 3 triliun dengan syarat membawa surat ini. Surat ini kulo nggih, pokoknya niku surat apa ya jenenge, surat keberuntungan lah. Nggih, surat keberuntungan. Nggih, surat keberuntungan. Lah kita mungkin macane ngawur lah nggih. Misalipun piye nek bahasa Inggris kini kula rada angel masalahipun. Ya. Dimpen pas mondok bahasa Inggris ini nilainya adalah nilai kasihan. Nih, mergo pancen ra mudeng. Misalipun ya pokoke kita waca ngoten mawon nih, janjane maknane apa ngene. Akhire pun apa mergo mungkin ya kita macane ngawur ora ngerti maknane ya wis, Mas kita ora kanggo buak. Mergo napa mboten ngerti intinipun ngoten lho nggih. Oh nalika semanten awake dhewe guwak bar niku dipun jukuk wong nggih, terus piyambakipun ngerti maknanipun dipun waos. Bagi terus tekok kuwi janjane maknane apa nggih? Rahasia ngoten mergo napa jerone niku wae jerone ngoten. Akhiripun dipun rahasiakan betul nggih mergo napa 3 triliun masalah kok nggih. Lah nek misalipun piyambakipun kemudian ngerti maknanipun terus diguak niku lak mungkin dikabari ngeten lho maknane, sapa sing nemono surat iki teka ning kedutaan Amerika bakal dikei hadiah 3 triliun dengan syarat membawa surat ini. Nah, surat ini kan sudah pindah tangan. Mungkin piyambakipun langsung sutris mungkin. Nggih. Lah ya Allah, mestinipun nek aku ngerti lah ya aku sing teka terus aku entuk hadiah 3 triliun. Nggih. Tapi gara-gara piyambakipun wis guwak akhiripun apa? Lepaslah duit sing jumlahipun 3 triliun. Lah Al-Qur'an iki kados mekaten para dulur kami ya. Al-Qur'an niku lak basa Arab. Nggih. Kita mungkin nggih saged membacanya nipun mergo napa kita pun latihan. Tapi tahapipun aja sampai mengoten tok mergo napa Al-Qur'anul Karim itu kemudian diturunkan sama Allah Subhanahu wa taala untuk kemudian pada akhirnya diamalkan. Lah mulane apa para dulur kami ya kita niku ya Allah nggih. Kadang-kadang gini kuwi nek maca Quran pun rajin. Wis silahkan dipertahankan nggih. Tapi mestinipun aja mung ngoten tok. Misalipun mungkin nggih kali-kali lah kita niku sak liyanipun maca Al-Qur'anul Karim Bismillahirrahmanirrahim. Kemudian dari Alif Lam sampai kemudian Anas, dari Al-Fatihah kemudian sampai Anas. Itu kemudian kita berusaha untuk mengetahui maknanipun nggih. Wacalah kali-kali terjemahanipun nggih. Oh misalipun terjemahan sudahlah kemudian ditingkatkan baca tafsirnya nggih. Tafsir sing paling gampang. Saniki lampun enten tafsir-tafsir yang kemudian diterjemahkan nggih. Tafsir Ibnu Katsir niku dipun terjemahkan menjadi 10 jilid, regonipun kirangan kula mboten ngerti nggih. Mergo ya rada larang nggih. Tapi aku ya nek tuku sing terjemahan lah ya sing Arab ngoten kok masa Ustaz macane terjemahan. Mboten ngoten lah nggih. Tapi ya mergo larang niku para dulur nggih, ora ndek duit masalahe nggih. Tapi nek tafsiripun ya insyaallah ampun enten ngomah nggih. Tapi terjemahan dereng tuku. Lah nikulah kita kemudian belajar nggih. Atau mungkin misalipun tafsir sing 10 jilid ketok napa niku ngawu-awu kapan rampunge nggih. Ada tafsir yang kemudian ringan, tafsir Ibris naminipun, karya daripada sinten nggih namine kadang-kadang terbalik entah niku Mustafa Bisri utawa Bisri Mustafa. Sing sakniki sinten naminipun? Sing sakniki sing tesik sugeng. Ah berarti niku bapakipun nggih. Naminipun tafsir Ibris nggih. Niku basa Jawa nek demben niku menggunakan bahasa Arab pegon nggih. Tapi mungkin yo sebagian kita enggak ngerti kalimat-kalimat pegon niki sampun dipun terjemahkan menjadi bahasa Jawa sing tenanan. Artine pun apa nggih Jawa ngeten nggih? Mengkono. Tulisane nggih mengkono.
Misalipun mengke pegon kula nggih termasuk mboten patek ngerti nggih. Niku tafsir Iblis 1 jilid nggih, ringan bisa kita baca. Nggih. Atau mungkin yang lain lah para dulur kami lho. Lho kita niku masyaallah nggih termasuk monggo kitab-kitab hadis ini kan juga banyak yang belum kita baca. Nggih, tapi jenengan misalipun sing wis khatam kitab hadis napa? Cobi membayangaken nggih. Mungkin arba'in kemawon niku murgi enten pengajian lho nggih. Wis khatam arba'in apa dereng? Jaja urung tahu nggih. Masyaallah nggih. Niku arba'in kadang-kadang nggih dereng. Lah mengke lak meningkat kemudian mungkin dari sisi tazkiyah kita membaca kitab Riyadhus Shalihin. Kemudian mungkin dari sisi ahkam nanti membaca Bulughul Maram fi Adillatil Ahkam. Ngeten iki para dulur kami ya. Ketokipun nek kita misalipun maca dhewe-dhewe ora bakal rampung. Yakin nggih. Kula niku nggak tafsir Al-Muyassar niku wis pirang tahun ora tau kelar nggih. Tapi dimben pas corona awal niku wau kita bermajelis selama 20 tahun bisa menyelesaikan 15 juz. Nggih. Wingi alhamdulillah Ramadan kita nyempataken nggih ada majelis naminipun majelis tafsir dimulai dari habis asar sampai jam 11 malam. Ya ora ketang maca lah tafsir Jalalain rampung. Nggih. Niku nenten majelis ngoten niku, tapi nek diserahaken dumateng piyambak-piyambak pribadi-pribadi ketoke kangelan para dulur. Nggih. Mulane napa para dulur kami nila majelis-majelis ngeten iki perlu kemudian kita hidupkan. Mergo napa? Itu bagian daripada bukti kita cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, kepada Al-Qur'an dan cinta kita kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing naminipun al-hadis. Masyaallah nggih. Ada kutubus sittah, ada lagi nanti mungkin sampai kutubus tis'ah, ditambah kitab Al-Muwatta. Kita mungkin ya Allah nggih. Mungkin kitab iki mau niku dereng pati roh, janjane kaya ngopo ngoten. Kan maka napa niki lak kitab-kitab yang kemudian bisa menjadi napa niku kitab yang kemudian nanti menjadi pegangan kita kaum muslimin. Nggih. Nek masalah ilmu terus qanaah nggih mencukupkan dengan demikian saja, enggak ada motivasi kemudian untuk beramal, enggak ada motivasi untuk belajar lagi yang lebih baik, yang lebih banyak. Terus bagaimana? Kan maka napa? Qimatul muslim bi qadri ilmihi. Standar muslim itu kayak ngopo niku mungkin sesuai dengan ilmu yang dia pelajari. Semakin dia kemudian banyak belajar, insya Allah tasawurnya semakin baik dan kemudian amalnya pun juga semakin baik. Dan niku tandhanipun berarti nek dipun walik itu kan tanda kecelakaan, mengke dipun balik saja. Nek sewalike ngoten niku berarti niku mengke wong sing bahagia. Napa niku? Wong sing piyambakipun gampang, wong sing piyambakipun tansah ngiling-iling dosanipun. Akhiripun apa? Piyambakipun kemudian menyesal kemudian istighfar. Mergo wong niku nek istighfar tapi enggak menyesal kan padha wae. Mula sampai Rabi al-Adawiyah niku ngendikaken man istaghfara bila nadami fahuwa kadzabun. Wong sing piyambakipun ngucapkan kalimat istighfar tapi kok ora getun kali amal kalih napa niku dosa-dosanipun piyambakipun niku kadzabun, wong ngapusi, pembohong, pendusta. Lah selanjutipun napa para dulur kami ya? Ingkang nomor kalih niku tanda bahagia nggih punika piyambakipun wanisyanul hasanatil madiyah, ya kuwi nglalekno amal saleh sing wis ditindakno. Sing nomor selanjutipun napa niku ndelok masalah donya niku sing didelok nggih punika wong sing luwih sak ngisoripun. Sing nomor selanjutipun nek masalah agama niku sing didelok mestinipun wong sing sak luwih sak dhuwure supaya piyambakipun termotivasi. Maka ten para dulur kami mugi-mugi kita sedherekipun dipun paringi karunia kali Allah Subhanahu wa taala kemudian bisa istiqomah dalam berbagai macam amal soleh, ya termasuk monggo kita sedherekipun ngudidaya lah bagaimana kemudian kita bisa lebih baik. Jangan sampai kemudian kita qanaah dalam bidang ilmu dan amal soleh tapi tomak masalah dunya niki mboten entuk haram nggih. Sing masyru' niku napa? Nek masalah dunya nggih monggo kita qanaah. Artinipun nggih niku wau sing dipun paring Allah Subhanahu wa taala dengan usaha kita kemudian kita syukuri. Nek masalah agama, masalah ilmu kali amal nggih
kita kemudian berusaha sak maksimalipun. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku sampun ngajarkan kata semakaten, lah kita niku jarine ndadosaken Nabi kita niku sebagai rujukan utawa sebagai qudwah hasanah utawa uswatun hasanah. Monggo kita sedanipun nggih usaha bagaimana kemudian kita mendekatkan diri kepada pribadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi napa ingkang kita wasaken wonten injang punika wonten manfaatipun khususipun kangge kula piyambak lan umumipun kangge para jamaah sedaya. Nek wonten salah lan kurangipun kula nyuwun pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.